잠오. Dan dunia derajat pangkat dunia bondo dunia nek uripe adoh karo sing gawe urip niku sak dalan-dalan kesandung-sandung kesrimpet-srimpet ning arepa uripe kaya kula niki sarwa kekurangan ning cedhak karo sing gawe jagat lakune ya kepenak ora bakal kesandung ora bakal kesrimpet kuwi meng penemune wong goblok penemune wong sing ora ngerti marang ilmu sing kandha sapa wong sugih wong duwe derajat kok adoh karo sing gawe urip ming gumantung karo gone ngrasake ning mesti adoh karo sing gawe urip jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mangkono mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembae contone mboten sanggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungso sing kokean derajat pangkat kokean bondo donya wekasan mripate wuto karo sing gawe urip terus ngawula karo bondo donya niku pirang-pirang.